Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak aku muni bojoku, mesti aku dipateni karena raja ini maniak perempuan, tentu suami dianggap problem. Tapi aku nak muni dulur, aku IP. Duwe adik ayu rak mulya, perkara kakake adik ayu. Kene pondok di adik ayu mesti mulya. Waduh, kowe ning ndi wae di adik ayu mesti mulya. Mergo mesti wong berburu adikmu liwat kowe. Ini adik-adik elek wis biasa wae wong ngono. Sehingga dengan perhitungan itu Nabi Ibrahim tanya, perempuan ini siapa? Dijawab adikku, ukhti. Oh, dimulyakno Ibrahim mergo calon IP. Muni bojo disembelih dekne. Bareng muni dulure mlebu kamar dikai diperlakukan khusus, Sarah ngamuk. Nabi om bodoni, nabi opo? Jadi karena Sarah ini sudah turunan orang-orang hebat. Terus jare Nabi Ibrahim masyhur. Di bumi ini enggak ada yang Islam kecuali saya dan kamu. فأنت أختي في الإسلام. Kamu itu saudara saya dalam. Jadi pertama yang istilahkan saudara seagama ya Nabi siapa? Ibrahim. Singkat cerita, Sarah ini mau diajak hubungan gitu sama raja nggak mau, sampai tiga kali nggak mau, dipaksa terus tangannya raja tadi salah salah itu dijimbe jadi cacat, sampai beberapa kali ngalami itu. Dan hebatnya Sarah, meskipun mangkel mbek Nabi Ibrahim, dengan gini, "Ya Allah, saya ini istri seorang nabi, sehingga nggak layak atau nggak boleh tersentuh oleh lelaki lain. Saya ini istri nabimu, istri kekasihmu." Jadi masuk pertukaran. Iku tawasule Sarah tetep boleh. Nak bojomu kan gak. Mulane bojomu kandhani, tawasul paling mandi iku karo bojo. Nak gelem yo. Yo tawasul paling mandi, "Ya Allah, barokahnya kedekatan suami saya dengan engkau, tolong seperti ini." Gelem gak kira-kira bojomu? Akhirnya sampai tiga kali terus ngalami itu, terus jari raja tadi, "Wahai pengawalku, kamu itu tidak ngirim manusia tapi ngirim setan." Sesuatu yang aneh itu mulai dulu dibilang apa? Setan. Tapi dulu ada satu peradaban yang unik. Kalau orang kalah itu harus ngakui kekalahannya. Sehingga Sarah ini terus dikasih Hajar sama raja tadi. "Sebagai bentuk penghormatan saya sama kamu, ini tak kasih pembantu." Yaitu siapa? Hajar. Nak dawuhe Mbah Mun, Hajar itu ya ayu. Perkara ini dhisik sing oleh jadi pembantu itu ono lomba kontestasi kecantikan. Sing oleh dadi pembantu raja itu cara saiki ya danyang mbah pengawal raja kudu ayu. Sehingga Hajar yo ayu. Lah, cuma kira-kira ayu ndi? Sing Hajar iku lewat kontestasi, sing Sarah nganti sepakat ayu? Sing jelas ayu kabeh, terus pilihannya ayu kabeh. Tapi karena Ibrahim dengan Sarah itu nggak punya anak, akhirnya seneng Hajar, Hajar sing seneng Nabi Ibrahim, soalnya walhasil akhirnya nikah sama Hajar. Nah, sebagian besar riwayat mengatakan terus punya anak di Palestina, di Syam. Itu yang dengan Hajar. Gini ku Ismail. Tapi ada yang mengatakan ya ndak, ya memang dengan Sarah dulu punya anak siapa? Ishak. Nah. Terus di kitab yang saya baca ini tafsir Sawi, واعلم أن كلا من القولين قال به جماعة من الصحابة والتابعين. لكن القول بأن الذبيح إسماعيل أقوى. Jadi pendapat kalau yang لكن القول بأن الذبيح إسحاق أقوى. Jadi pendapat yang mengatakan yang di dzabih itu siapa? Ishak itu lebih kuat di Arab Saudi, di Indonesia ndak kuat siapa? Ismail. Jadi ya unik, Kiai Indonesia ya punya tradisi sendiri. Mbok kitab Ishak, Ismail ya Ismail, enggak tekno. Ismail apa ya? Ishak? Ketoke sapa ya? Fase sapa ya? Ismail ya? Apa Ishak? Ismail. Ismail, Ismail. Iya, bismillah wae milih. Saiki usum kompromi. Partai sebelah wae kompromi ya, saiki usum kompromi. Ya, Ismail, Ismail. Anut wong akeh napa? Tak debusi بذبح kelawan sembelian أي بكبش tegese sembelian عظيم kang gedhe من الجنة saking swarga. هو utawi الكبش العظيم iku الذي ku wedhus قرب kang ngurbano ه ing الذي sapa Habil sapa Habil جاء به جبريل عليه السلام فذبحه السيد إبراهيم مكبرا hale wong sing maca takbir. Semenjak itu maka kesunatan kalau nyembelih sambil baca apa? Takbir. Tapi ya tidak wajib, tidak syarat sah. وتركنا lan ninggal ingsun, أبقينا tegese ninggal ingsun, maksudnya menyisakan ingsun عليه في الآخرين ثناء ing pengalaman حسنا kang apik. Maknanya setelah periode itu orang nyebut Ibrahim, Ismail atau Ishak pasti muji. Jadi nabi sing bejo ya nabi telu niku mawon. Ishak nu Kristen ya dihormati sampai banyak namanya Ishak gitu. Ishak, Ishak Newton, Ishak kan dari kata apa? Ishak. Ismail juga sama, Ibrahim juga sama. Memang nabi tiga itu. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu Pangeran ra bakal lali. Saya itu dulu tuh heran. Heran seheran-herannya. Kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan ما كان إبراهيم يهوديا. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak. Itu kan enggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah, Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim alamah atau wali, ini ndak. Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata, Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal, kalau dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi Dawud, King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai muslim adalah dimaklumatkan Quran ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas Yahudi. Jadi tinggal Ismail, orang Israel tinggal bilang, "Lo, ini lo agamaku. Agama Ibrahim." Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya. Saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure, ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jenakno Sarah. Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim, anak wedoknya rata-rata artis-artis jenis semua. Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah, istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi Ning, jadi Bu Nyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu juga Daniel. Daniel itu nama Nabi. Yusha, Yosua itu. Tapi wani gak kena anak jeneng Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya kini jenenge Solikin. Wis pokoke ngono-ngono iku. Wah, matekno wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu neng tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di Masjid Yerusalem itu masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak dongo yo krungu. Wong kula nate teng tempat tembok ratapan yang Yahudi. Makanya sekuler yo ono barokah, barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak nggih jilbaban gak masalah. Karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing kathokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kok Masjid Kauman Jogja. Sapa wae mlebu ya oleh wong sapa? Pisan. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islami. Senajan mau ning jobo di masjidnya Amr bin sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dhawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok Bintang Kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Piye? Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya, dengan tanda kutip, pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah, ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu nggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak gitu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang liab 12, yang dulur punya dulur liab itu dua, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Yang Bunyamin Yusuf ini syakik. Yang lainnya berapa? 11, itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah, itu liab hanya berapa? Ada liab, ada apa? Syakik. Nah, Yusuf nasibnya paling untung, Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa, nama Mustafa, Mustafa, ra ono ya. Islam kabeh nek jenenge apa? Meskipun gak wong pilihan dekne, Mustafa sing jeneng-jeneng saiki ya mboten ora ono maknane. Makanya saya itu mikir. Nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke dzurriyah. Dzurriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu, kita ikut partai Ismail saja ya supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina, di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula niku rodok setuju Iska, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling aqwa. Sampean anut sing tau krungu pertama, kan angel itu disambungi. Tapi sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita-kita ini yang ikut Ibrahim, kata orang Yahudi, karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayyinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Sofa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu, lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah, seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus ila yaumil kiamah. Kita tentu iman status Ibrahim, ma kana Ibrahimu Yahudiyau wala Nasrani. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai. Yahudi akhirnya dikuasai Israel akhirnya kok. Jadi gampangannya ngene lho. Umpama Nabi Ibrahim dimakomno ning Indonesia rak terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita? Angel temen nerangno kowe iku. Mesti diarani Islam. Lah, tapi dimakomno ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalono Romawi. Maksudnya Romawi sing nguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mulane kono jenenge Masjid Umar, mergo sing naklukno awal sedurunge Salahuddin Alayubi sinten? Tapi gak suwe kalahne wong Islam. Lagi menangne Rasulullahuddin apa? Terus kalah meneh, terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional, dianggap kota tiga nopo agama. Ya wis. Lah, kita wis ngimani Quran wae, ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Wis aku pinter lah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte? Terus orang tuh gak tahu mikir meneh, dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte? Wis ora roh, Gus, ora tau mikir. Ya wis ora roh enak. Dadi Yahudi iku jeneng wong iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid. Tapi pertanyaannya, apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase korbane yo salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persis piye. Kabeh nulis misalnya dekne wahdatil wujud. Akhirnya dekne tersangka wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, terus wali songo hasud. Barang dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Dadi sing ketok elek iku wali songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku lo termasuk turunan Sunan Kudus ning catetan. Iku ya paling mangkel mbek ketoprak. Perkara men kalah mbek Saridin ceritane. Sajane ya mangkel, tapi sing gawe ketoprak iku tau sowan aku. Tak takoki, "Lho, kowe gawe ketoprak ngono piye?" "Iki mergawe, Gus, ora ono hubungane bener apa salah ya." Bar sih. Ini kowe cerita Saridin kali Sunan Kudus sampean kalah. Berarti niki buyutku cah ketok ya luwih kondang. Ya sudah seperti itu. Nah, khawatir kita kalau kita sudah ada apal Quran, ada apal hadis, nanti orang nulis sejarah itu seenak-enaknya. Makanya nyuwun sewu, kados orang yang tidak ahli sunnah kan nggawe film gambarannya Umar nyiksa Sayyidah apa? Fatimah. Akhirnya ada orang yang benci siapa? Umar. Tentu kita nggak percaya itu. Kita lebih percaya kalau Umar sangat menghormati Sayyidah siapa? Fatimah, Sayyidah Aisyah dan sebagainya. Nah, makanya hati-hati baca sejarah itu di sini. Karena ya sudah seperti itu. Dulu kita kerepotan kan memasukkan Kahar Mudzakkir jadi pahlawan apa? Nasional, karena ada yang cerita ini dulu pernah ikut apa itu dan macam-macam. Kita sering kesulitan melacak sejarah. Oke lah kalau, nah bayangkan kalau itu sejarah Nabi. Agama satu bilang Ibrahim Yahudi, agama satu bilang apa? Nasrani. Tapi Allah itu maha kuasa. Orang itu kalau salah mesti ketrucute ku elek. Kowe mesti ra roh, gak ulama gak roh. Ketika Nabi debat mbek wong Yahudi, debat mbek wong Nasrani, itu debatnya itu lucu. Kanjeng Nabi ditanya, "Mat, kamu agamanya ikut siapa?" "Saya pengikut Ibrahim." Lah, wong Yahudi yo padahal pinter-pintere wong Yahudi wis kadung bakat cerdas. Tapi wong musuh-musuh pangeran tetap kalah. Jawab wong Yahudi ngene, "Wah, berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Kamu ikut siapa agama kamu?" "Ibrahim kan, anit tabi millata Ibrahimah Hanifah, millata abikum Ibrahim." "Berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Karena panutan kamu Ibrahim itu saja pengikut Nasrani." Sing jarung Yahudi ora, Ibrahim pengikut Yahudi. Nabi oleh seneng iku pol. Mergo ketok gobloke, dadi kadang wong pinter ketok gobloke. Nabi oleh guyu ngene, "Lah ya kok aneh wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi padha karo muni Pak Karno pengagum Puan Maharani." Kira-kira gitu cara bahasa Indonesia ini. Utawa kowe mending ngene lah, Mbah Nur Salim penggemar Hasan Hasan anak kula. Utawa kowe muni Mbah Zubair penggemar Gus Ghofur, kan boten mungkin. Utawa Mbah Hasyim penggemar Mbak Yeni. Jadi mereka itu keterucut ngene, Ibrahim itu Yahudi. Padahal sing jenenge Yahudi iku putune Nabi Ibrahim, ko Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane terus Quran turun. Quran turun oleh gojlok ngene. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Ini perdebatan sudah tidak fair. Muhammad berdebat secara ilmiah karena dia junior, ngaku pengikut Ibrahim. Tapi kamu Yahudi Nasrani, pendapat kamu tuh abal-abal. Masa Ibrahim pengikut Musa? Padahal Musa dan Ibrahim dulu Ibrahim. Masa Ibrahim pengikut Yahuda? Padahal Yahuda itu cucunya Ibrahim. Makanya Quran gojloke وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Jadi ini penting ya, penting dalam sejarah. Tapi santri-santri sing seneng ngaji ini kuwi ora roh sejarah. Pokoke ngaji mlebu swarga, paham ra ya itu. Kok ruwet ngadepi wong ngaji kan. Saya itu tidak setuju seperti itu. Oke lah, mlebu swarga lah, sepek-pekan. Tapi mbok yo paham. Tapi ra paham lah, penting mlebu swarga lah, iku masalah iku. Ora tahu kepikiran لإعلاء كلمة الله. Aku yo cara kon mlebu swarga mbek kon paham Quran, milih paham Quran sik. Lagi mlebu swarga. Tapi kok nek sida mlebu ora mungkin paham Quran mlebu neraka. Kowe ku aneh-aneh. Maksudnya ku ketok regani Pangeran lah, mlebu swarga iku keren ya mergo paham Quran. Ora kok koyo kowe penting mlebu ora paham lah. Karena ini sudah menjadi perdebatan internasional. Saya itu berkali-kali ikut penelitian. Makanya, lah lucunya nasab itu sah. Mereka yang Yahudi kalau ditanya من هو اليهود, هو إسحاق, هو يهوذا bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus diomong no Ibrahim pengikut Yahudi itu padha karo tadi kayak kita bilang misalnya Mbah Munawir pengikut Gus Najib. Kan nggak mungkin. Pak Karno pengikut Puan Maharani atau Gus Mbah Hasyim pengikut Mbak Yeni atau Mbah Nur Salim bapak saya pengikut Hasan anak saya, kan aneh. Sehingga Pangeran oleh gojlok gitu. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم. Mereka ini sudah siap berdebat secara ilmiah. فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Tapi saiki pecintane Kanjeng Nabi ku rata-rata iku ora pinter. Penting solawatan, berjanji buanter. Nak diarani bid'ah ngamuk, wis ngono terus kegiatan. Lah sing diarani bid'ah padha dene, wong solawatan iku tareh kok di. Kadang-kadang yo bingung. Wis sama dibak berjanji cara mbok terjemah ra ngarah diarani bid'ah. Lah bid'ah ning ndi wong ولما تم من حمله شهرين على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة أبوه عبد الله. Ketika Nabi kandungannya umur 2 bulan bapaknya mati. Terus itu kan tareh. Gara-gara diwaca bahasa Arab terus koyok mantra. Lah akhirnya diarani bid. Sing maca padha ora paham, akhir Allah, ya Allah. As padha dene aku as repot, pusing aku mikir tadi. Ayo, kowe ngono ta ora kelakuan aja. Sing biasa mau tulis bahasa Indonesia, kok terus ketara gak? ولد مختونا بيد العناية مكحولا, terus ya sudah ya biasa aja tareh. Ya kan tareh. Terus ketika Said Abdullah kenapa meninggal di Abwa? وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية فمكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Kenapa Abdullah meninggalnya di Abwa? Abwa itu kawasan Yasrib karena Abdullah sedang menjenguk keluarga besar dari ibunya. Keluarga besar dari ibunya, istrinya Abdul Muthalib itu orang Yasrib. Nah, pas di sana di Bani Najjar sakit. Terus kapun terus bid'ah ning ndi wong iku sejarah. Tapi mbok waca bahasa Arab, kowe maca koyo histeris Allah terus menunggu. Ya akhirnya wong kan darani iku mantra. Mana aku nak takoki wong sing bener ndi? Saya padha ora bener ya bener. Lah sing bener sapa, sing ngalim? Wis suwe Gus tak wong alim bener. Ya nak ngono padha bener wae. Wong sing ngritik ku krungune mantra, sing maca mbos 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 mbos. Pusing ngomong terangno kowe. Nah, problemnya agama itu seperti itu. Yang diikuti orang banyak. Itu di makamnya Nabi Dawud itu ya. Ya sudah wiridan ala Yahudi. Sama sekali. Saya sampai nangisi Nabi Dawud. Karena makamnya itu total dirawat ala mereka. Jogja juga ngalami gitu, Jakarta, Rembang nanti juga ngalamin gitu. Banyak raja itu wali, tapi waris-warisnya sudah, nyuwun sewu, orang abangan, terus misalnya dikasih sesajen. Ora ono yasine tapi mau ono sesajene. Mau apa kalau makamnya memutuskan seperti itu, penjaga makamnya itu? Mulane kena dadi wali, ndonga anak putumu, muridmu wali, nak ora yo repot, guri-guri dikai sajen. Itu di Gunung Kawi itu ada makam santri, tapi di mek sugihan piye sih? Kuwi ruhe nangis tenan. Banyak seperti itu, nggak usah ditua, banyak. Nah, lalu makam itu terserah siapa, pertanyaan? Terserah yang rumah apa terserah statusnya zaman dulu? Nah, karena yang rumah itu berafiliasi ke Yahudi, terus mengklaim Ibrahim itu, maka Quran harus menerangkan ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا karena secara artefak, secara kesejarahan fisik itu sekarang dikuasai Yahudi. Jadi repot. Ya, tapi itu ya sudah. Makanya kita kembali ke Quran dengan cerita tadi. Ibrahim tetap أبو الأنبياء. Ibrahim tetap muslim. Buktinya punya peninggalan Ka'bah. Nah, Ka'bah ini harus kita jaga. Ketika Ibrahim kita katakan ninggali Ka'bah, ternyata Ka'bah di situ sentral tauhid. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ketika Ka'bah jadi sentral tauhid, maka kita akan mengatakan peninggalan Ibrahim pasti tauhid. Makanya Nabi marah besar ketika Ka'bah ada berhala banyak. Andai kan nggak dihapus oleh Nabi, maka berhala itu pun dianggap peninggalan Ibrahim. Dong tau nih? Dong tenan. Oh, ya, pinter nah nih, jadi maju lah. Mulane kowe aja geman donga soleh dhewe, ora cukup. Soleh saiki ora cukup, kudu ditopang soleh anakmu, soleh putumu. Apa artinya kita sekarang soleh kalau anak cucu kita tidak soleh? Pasti sejarah dibalik. Dan itu kalau dibalik yang meluruskan siapa coba? Ya coba. Yang bisa jawab siapa coba? Misalnya soben terus, ya sudah ditulis kacau lah, kacau. Saya tidak bisa bayangkan. Makanya Nabi Isa, Quran menjelaskan Nabi Isa sebanyak itu. Karena sudah dikira oleh orang yang salah kalau Isa itu anak Tuhan. Sampai Quran jelaskan Isa itu begini. Soal tidak punya bapak, saya ini Tuhan, kata Allah. Gawe tanpa bapak mbok wae iso, yaiku Adam. Kok gawe tanpa bapak kowe geger, terus aku mbok anggap bapak iku piye, jare Pengeran. Sampai seperti itu. Karena wis kadung darani keliru. Jadi mau ndak mau Quran kudu nerangno. Ibrahim juga gitu. Wis kadung diaku kubu sebelah nak dekne iku Yahudi. Nasrani yo ngakoni. Akhirnya Nabi debat terbuka. Lah, debat itu nek kakuati kudu adu pasut. Lah, repotnya umat Nabi sing ra keramat wis akeh yo repot. Masyur ada orang Nasrani, orang Yahudi. Ya sudah Muhammad, kalau kita debat ilmiah oke, Anda menang dalam debat ilmiah. Tapi kita buktikan bahwa kita ini agama samawi, kita debat pakai langit, sing kalah kena laknat, sing kalah kena azab. Cara Madura sumpah pocong. Nabi yo jare Nabi. Masyur itu. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Nabi dijak mubahalah. Oh ya oke, kita mubahalah. Nabi nimbali Hasan Husain. Cucu kesayangannya dipanggil Hasan Husain. Putri kesayangannya Sayyidah Fatimah dipanggil. Terus jare Kanjeng Nabi, saya berani adu pasut, taruhannya saya anak cucu saya. Wong Nasrani mikir, wih, adu pasut anake dijak, putune dijak, mesti mesti bener e. Mergo wong paling kuatir nak anake mati, putrine mati. Ora ono cerita bojo ning bab iku. Wah, bojo ora melok kuwi ora ero. Mulane kula termasuk kiai sing jarang lunga mbek bojo. Bojo iku sakjane sering ora tau mlebu. Tapi kiai-kiai haji ya mbek bojo, umroh mbek bojo. Kula niku ya rada iskal. Jebule bareng tak takono sing dhuwit sing wedok, Gus. Ya wis, nak ngono wis kejawab, ya wis pancen sing dhuwit sing wedok. Ya wis, nak ngono fair apa? Riyen bapak kula kaji ya dhewean, bojo kula kaji ya dhewean, kula ya kaji dhewean. Tapi aja tiru. Kamu ndak sekeramat saya ya dadi. Kula nggih setuju sing gruduk wong loro karena ternyata tadi sing duwe dhuwit sing wedok. Ayo wis wis piye meneh. Tapi dalam semua riwayat memang أبناءنا itu Hasan Husain, نساء itu Fatimah. Memang Nabi gak ngajak istrinya. Nabi itu unik dalam banyak hal, itu memang ya Hasan Husain sama Sayyidah Fatimah. Kenapa istri itu kadang nggak dilibatkan? Memang nggak seru. Seru anak. Orang itu lebih menyayangi anak, toh nyawa coro Jawa. Bareng Nabi keluar, orang-orang Nasrani bilang, "Ini wajah-wajah yang setiap mengetuk langit pasti disembadani." Terus mereka mundur, nggak jadi apa, mubahalah, minta mubahalah ini dibatalkan. Berarti Nabi itu debat dua kali. Secara ilmiah ya pernah, yaitu membuktikan kalau Ibrahim adalah pernah berdomisili di Mekah. Sehingga Nabi mengklaim sebagai turunan Nabi Ibrahim. Mereka tanya buktinya apa? Terus فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Orang-orang Yahudi Nasrani ditanya, "Itu apa jejaknya?" "Itu jejak Ibrahim." Mereka ngakui kalau Ibrahim pernah di Mekah. Artinya kalau pernah di Mekah zaman dulu kan nggak ada pesawat, nggak ada, mesti domisilinya lama. Dan itu artinya punya anak turun yang hidup di Mekah, yaitu lewat Ismail. Bukti kedua tadi, sa'i. Sa'i بين الصفا والمروة adalah mengenang ketika Hajar mencari air. Lagi mulai perkara mbek kowe. Saiki Ismail ketika lahir iku jek digolekno banyu antarane Sofa mbek Marwah. Sementara cerita dzabih disembelih iku ning Sam. Mulane aja melok-melok lah ya. Ya. Aja melok-melok mulane. Aja terusno, mari kepinteran wis. Seneng ae, ora usah melok-melok. Gak, aku Ismail ya. Dilate pinter kok pinter ra kasil, sombonge tok sing kasil, dadi gak jeng Ismail, Ismail, Ismail. Ismail wis gak? Keton nerangno gitu. Tapi ki ilmiah. Ben kowe bangga di guru alim ya, dadi kowe ben nak gurumu gak main-main. Aku yo krungu-krungu nak kaul aqwa iku Ishak, tapi wis goblok ngono Ismail, Ismail. Karena ومن شذ شذ في النار, ora umume wong iku wis repot. Ora usah diterusno dadi. Bukti empirik wis mengarah Ismail iku jelas uripe ning Mekah. Mergo wong Yahudi Nasrani lah ngakoni peristiwa Hajar iku ngakoni. Berarti Ismail urip teng Mekah. Akhirnya rabi mbek suku Jurhum, terus nurono Sayyid Adnan sak teruse sampai tok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane diba utawa manakib utawi napa? Berjanji. Niku pertama sing disebut أبتدئ الإملاء باسم ذات, terus وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله. Kenapa diba berjanji? Berjanji lah ya. Kenapa nerangkan nasabnya Nabi Muhammad? Karena yang dipertanyakan Muhammad jadi Nabi turunannya siapa? Karena syarat Nabi itu harus turunan Nabi. Makanya berjanji nerangkan وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Dan masih terbukti di Ka'bah itu ada pintu namanya pintu باب بني شيبة, yaitu nama lain dari banyak Kanjeng Nabi. Terus diterusno sampai وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل. Iku partaimu. Mergo berjanjilah darani dzabih iku Ismail. Alhamdulillah, jadi terus kowe ya menang. Kenapa? Ya itu tadi, sakjane mau diterjemah yang ini, ketahuilah bahwa Muhammad punya bapak Abdullah, Abdullah punya bapak Abdul Muthalib, Abdul Muthalib punya bapak Hashim, Hashim nama lainnya ini, bin Abdi Manaf sampai Adnan. Ketika diterjemah itu jadi mantra apa jadi buku sejarah? Nambah waca Arab terus kira paham. Mantra. Mulane sing ngaramno ya bener, pancen suarane suara mantra. Sing ngalalno ya bener karena itu sudah apa? Sejarah. Lah, khilaf seperti ini sudahlah kita abaikan saja. Kita suka damai, tidak suka konflik. Biasalah seperti itu. Tapi yang jelas perdebatan antar para nabi itu seperti itu. Akhirnya Nabi Muhammad ngurusno itu. Bukti Ismail itu pernah hidup di Mekah adalah lahirnya di sini, pernah ngalami peristiwa ini, dan sisa-sisa Ibrahim ada فيه آيات بينات مقام إبراهيم, yaitu batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Nah, kenapa itu mesti Ibrahim? Karena nak wong biasa gak mungkin nginjek batu kok sampai bekas. Jajal kowe nginjek nganti bolak-balik. Itu mukjizat, wong batu diinjek kok bekas. Terus Ka'bah sebagai pewaris Ibrahim ditulis.